Nah, wong luar negeri nempuh kutha 30 kok bangga to, Mas? Wong Jawa ora terima 30.000 lho dilewati mek 5 menit. Sapa kuwi? Didi Kempot. Lah kok iso lho? Lho, 1000 kutha wis tak liwati 5 menit bar mesti dikempot. 30 kok sombong to. Kebayak karo jarik tanggone ning nang jaba regane sak yuta tekan 2 yuta saiki njajal jerone kebayak karo jarik kuwi nyangen 2 yuta nek gak ditapuk cangkemmu kuwi pangan menika kula Eka prihatin ningsih menika yo. Oh iya. Eka kuwi siji prihatin ki nelongso. Ningsih ki wong wedok. Dadi anak pertama metu wedok mboke nelongso tenan kok mbutel mentok. Dalu bicara. Mas Yudha, Mas Adi. Nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten joglo termegah se-Asia Tenggara. Ah nggih. Ah jan luar biasa. Lagi ini kita tekan pergi. Nggih, tembe sepisan menika gumun kula. Pripun, pripun? Ukir-ukirane sae. Nggih. Omah, omahmu ki ya mbok ukir. Kaya dipangan rayap, Mas, ora ukir, ora ukiran. Tak kira diukir. Wah, dugi mriki transit tenggene ngajeng mriko. Ya. Wah, jedinge akeh. Ono 5 jejer kabeh, Mas. Heh. Sayang sitik lho bangunan koyo ngene ono sayange. Sayange nyapa? Jedinge mboten enten ciduke. Lho, jaman saiki lah terus piye mau sampe? Wong kok iki era modern, toilet modern ning gawe wastafel shower ciduk kaya omahmu. Lah iya wis nganggo apa kae jenenge urinoir. Wastafel shower. Lah aku golek ciduk ra ono bar pipis, timbangane bingung terus tak celupne lah lho. Wong kok ora sopan ngono ki. Sowan ning hadapane piyayi luhur nggih, para piyayi-piyayi ingkang hebat. Betul, paling tidak ya awake dhewe matur nuwun wis tinimbalan rene. Nggih, Mas. Iki setu paing nek cara jawane tumpak jenar. Mengeti punapa menika? Wiyosanipun wetonipun Bapak Tumiyono. Nggih lho, piyayi ki nek sugih kaya ngene. Wah, Pak Tumiyono kali kula niku pun pelek lho, Mas. Kanca kentel. Heeh, wis tepang dangu kula kali Pak Tumiyono niku. Wis kenal suwe karo Pak Tumiyono? Wis to, Mas. Piyayine sing ndi? Lah, sing ndi sing ndi? Piyayine ku lho sing ndi? Sing ndi? Pak Tumiyono. Nggih, Pak nggih. Dijaluk, Pak. Lho, urung pirsa ngono lho kok iso. Lho, ingeti jempolku, Pak Tumiyono piyantune bos BUMN, direktur. Sapa to sing ra pirsa Pak Tumiyono? Ora jempolmu munyer ae lho. Saiki golek sinyal goblok. Urung pirsa ana no, oh, jenengan lagi piyayinipun. Wah, hebat gaul le. Apa? Rambutnya disemir putih. Ngawur. Kae wan. Lah nuwun sewu lho Pak Mul, okay. Bucange. Yeah. Ngomong-ngomong masalah sugih, asline Mas TB niki nggih sugih. Oh ya. Niki traeng kusuma rembesing madu lho. Wah, darah biru. Darah biru. Weh, turunan kraton. Dulurane mawon sugih-sugih ae. Weh, Pak Leke niki. Ya. Niku duwe perusahaan truk. Weh, cacahe kalih dosa. Niki mboten sombong niki lho Yudha niki mawon. Perusahaan truk cacah 20. Kalih dosa. Pak Dene niki. Ya. Nggadahi karyawan jumlahipun 50 gangsal Pak Dini. Wae, pangestunipun 55. Dulurane sugih-sugih. Wae. Malah rencana tahun ngarep sing dilebetne sugihan nggih niki. Kedilebetne sugihan nggih. Aku ora katut apa-apa sugihan. Alhamdulillah nggih. Beliau panjenenganipun Bapak Tumiyono bisa sesukses ini, bisa sehebat ini karena doa seorang ibu. Betul. Doa ya. Kedua orang tua. Beliau berbakti kepada orang tua akhirnya menggapai cita-citanya menjadi orang yang sukses. Betul nih ono dawuhe para kiai, para alim ulama. Doa orang tua itu sukses mergo wong tua kuwi pangeran sing katon. Betul. Ya. Kula niku perkara didongano mbok kula iki wah wis kula kan teng mriki kan dagel kan nembe mawon. Riyen kula 3 wulan teng Jakarta merantau niku gagal total bocange. Neng Kalimantan gagal total, neng Sumatera, 5 wulan gagal total. Lah sebabe? Oleh ndongane mbokku kleru, Mas. Lah kok iso? Loh, aku nek arep budal kan mesti pamit sih. Pamit, ya. Mbok ndongano anakmu perantau jadi wong sukses ben sugih duwe. Ya, terus. Lah kok mbok kula terus jawab ngaten, "Iya, iya, Le. Tak ndongano muga-muga ning kono ra ana apa-apa." Itu mereka ya belas ra ana apa-apa blas.
Aduh. Aduh, Gusti nyuwun ngapura. Dadi nang kono le nyambut gawe ra entuk apa-apa. Mboten entuk apa-apa. Oleh gak nggawa apa-apa blas. Ora, karepe mbokmu ki tegese nang kono gak enak apa-apa ki gak enak pepalang, gak enak alangan ngono lho. Ora alangan. Lah kowe ngomongnya kurang komplit malaikat nyatete bingung. Aduh. Malaikat kok nyatete bingung. Panjenenganipun bisa sukses nuwun sewu Pak Mul. Okay. Itu karena ibaratnya wong ki pengalamane akeh. Ya. Seorang kaya kowe wong sobomu adoh pitik kowe kowe ki ibaratnya kaya kodok sak jerone batok pengalamanmu kurang masalahnya kowe beda karo aku beda karo Pak Tumiyono sering neng luar negeri kaya aku barang sering neng luar negeri iya nganti ditahan neng Hongkong lah kowe neng luar negeri ditahan ya bangga tuh mas ditahannya nang sombong ditahannya aja banter-banter sing penting ning luar negeri lho Mas Pak Tumiyano itu malah hebat dengan dalam negeri iku malah bangga nang luar negeri tapi luar negeri itu ada sisi positif yang harus dicontoh di dalam negeri nggih to Pak ya contohnya iya, apa kowe roh Neil Armstrong orang yang pertama kali mendarat di bulan. Neil Armstrong wong luar negeri Neil Armstrong kuwi wong sing pertama kali mendarat di bulan wong luar negeri. Lah kok ora ngerti to? Apa? Neil Armstrong mendarat ning bulan karo wong bayat kene. Karo sapa? Selamat. Lah kok iso lho? Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat iki wong bayat kene bakul sosis goblok. Aduh, aduh. Selamat ki maksudnya ki ora kok selamat kuwi, ora selamat jeneng wong, selamat-selamat kuwi lho. Selamat kuwi bahasa Indonesia Jawane selamat ora tau ning bulan ngeyel. Ora tapi nuwun sewu. Iya. Nek luar negeri sekarang sistem komunikasi lebih canggih. Mapi ya. Ngirim tulisan karo gambar, ora sah minggon-minggon sasen-sasen. 2 menit sampai. Gawe apa? SMS, WhatsApp, Instagram. Ngirim tulisan karo gambar 2 menit teko. Lah wong luar negeri ngirim gambar karo tulisan 2 menit kok sombong te Mas. Lah apa? Wong Jawa ngirim barang tanpa moro ning omah lewat apa? Santet. Pengen wetengmu tak isini radio tak sendang duit ben bosok bingung gue ngirim barang tanpa moro ning omah lewat apa? Santet. Aku pesen loro ae. Kaya apa? Nyantet moro tuamu lho. Kok nesu. Lah senengane trekal wong luar itu SDM-nya luar biasa, Mas. Dunia medis, ilmu kesehatan, dunia kedokteran sekarang dihebohkan dengan bayi tabung. Bayi tabung. Gawe anak dengan sistem cloning. Cloning iki apa? Gawe bayi. Oh, wong luar negeri gawe bayi lewat cloning. Cloning. Wong Jawa gawe bayi gak perlu cloning, Mas. Lewat apa? Apa? Kelonan mesti dadi. Penerapan kaya lambene mesti ngono lho kuwi basa lho kowe iki. Bojomu kaya nang ngriku 3 dina. Tak cloninge tapok pisan. Bukan hanya itu, Mas. Apa? Transportasi sekarang luar negeri ya, Pak. Transportasi. Napa? Penemuan terbaru kereta cepat. Oh iya. 30 kota ditempuh cuma 1 jam. Wong luar negeri sing iso. Kereta cepat 30 kota ditempuh 1 jam sing iso wong luar negeri. Lah wong luar negeri nempuh kota 30 kok bangga to, Mas? Wong Jawa ora terima 30, 1000 lho dilewati mek 5 menit. Sapa kuwi? Didi Kempot. Lah kok iso lho? Loh, 1000 kota wis tak liwati 5 menit bar mesti dikempot. 30 ae kok sombong. Aja ngenyek wong Jawa, Mas. Angel ngeten iki, tapi ora iso aku tetep milih sing luar. Lho, mau kalah wong luar. Luar itu lebih mahal, luar itu lebih eksekutif, lebih menjual mahal tinimbang luar tinimbang sing dalam. Malah larang sing dalam, larang sing luar. Contohnya apa? Weruh pesinden. Kebaya karo jari. Kuwi regane sak yuto ngantek tekan 2 yuto. Kuwi manggone ning jaba, ning luar. Regane sak yuto ngantek tekan 2 yuto. Kebaya karo jarik panggone ning ning jaba, regane sak yuto tekan 2 yuto. Saiki njajal jerone kebaya karo jarik kuwi nyangen 2 yuto. Nek gak ditapuk cangkemmu kuwi. Wong kowe kok sik mau kalah kowe. Ngeten iki lho omongan nek mboten selevel ngeten iki. SDM-nya enggak nutut kowe nek omongan karo aku masalah encrekali ae. Lho kok ngenyek SDM iki di hadapan Pak Tumiyono lho. Pak Tumiyono piyayine hebat lho. Pak Narno uga lenggah. Pak Narno, mantan Bupati Klaten piyayine nggih lenggah, piyayi luhur, piyayi hebat. Lah kok ngomong sekolahe dhuwur. Lho, lah sekolahmu apa?
Lah aku ya nuwun sewu kok gak sombong, paling tidak saya S1. Sarjana iki sombong. Bapak sekolah sing dhuwur, profesor, popo ngono. Lah kowe apa? SD no. Lho wong SD kok mlini. Lah SD kok dibangga-banggake. Dibanding-bandingke karo profesor, dibanding sekolah dhuwur piye? Sarjana kelas SD niku dhuwur SD, Pak. Dhuwur S1. Dhuwur SD na, Mas. Lah kok iso? S1 pirang tahun? 4 tahun. SD 6 tahun. 6 karo 4 akeh ndi? Akeh 6. Sing 6 ora sombong, sing 4 sombongmu kaya ngono. Masa enten nek sekolah akeh-akehan taun ngoten. Masa enek sekolah akeh-akehan taun lho. Sekarang itu eranya milenial lho, Mas. Dituntut berpikir harus cepat layaknya sebuah komputer. Yo iki lho, Mas. Sirahku iki sirah yang dibutuhkan era milenial. Lah alah wong sirah kaya ciduk dawet ngene kok. Lho kok ngenyek sudah. Lah aku nuwun sewu potongan ngeten iki, potongan ngene iki nganggo blangkon. Nganggo surjan jarian ya ketok ganteng apa meneh dicopot. Ha, ketok meyakinkan. Iya. Aku nek kowe jajan. Surjan nganggo surjan. Jari, gawe jari, gawe blangkon, blangkon copot. Copot. Ya aku sampe nyopot. Ya apa kuwi kaya ngono kuwi dadi. Monggo bibi kang ngersakaken pentil melon napa. Pentil melon. Justru ngene iki sing dipadosi kalau Pak Tumiyono. Pak Tumiyono, Pak Narno membutuhkan otak sing sirah-sirah koyo ngene iki, sirah koyo komputer ngene iki, Mas. Kediri kutane lho. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu, keluane mek menungso, entute. Omongane kok iso. Ngomong karo ngentut apa ora ya omongane. Ada pertanyaan, ada jawaban, tidak menyinggung orang lain. Bisa dipercaya kata-katamu? Kenapa tidur? Tidak. Lah ya tidak tidur. Apa mikir cepet, sampean iso mikir cepet. Loh, bisa dong, seksene Pak Mulyono. Oke, ya. Oke. Okay. Jale pelajaran apa? Matematika. Maju, Mas. Siap. Matematika. 1800 ping 1.750. Lah, suwen. 1.900 ping 3780. Helah, helah. 185 ping 1.781. Helah, helah, helah. Kecepetan Mas. Kecepetan Mas ya kowe ya gak iso nek cepet. Lho tak komputer mbak lawan, Mas. Cepet lho. Oke. 1300 ping 6700 widak loro. 7.891. 4744 ping 5199. 7.840. 6791 ping 5644. Sak jerene 891. 5 ping 5. 55. Komputer mbak lawan, Mas, Mas. Komputer bosok. Lah nyapa 5 ping 5 55 iki lho. 5 ping 5 iki selawe. Lho, selawe yo ben 55 yo ben. Komputer iki salah rapo apa sempenting cepet. SD lele padhane karo sarjana. Komputer iki salah rapo apa sempenting cepet. Aku nek matematika kalah karo kowe. Lho, jalan pelajaran apa? Ilmu pengetahuan umum, ilmu pengetahuan sosial. Oh, oke, okay. IPA, IPS. Lah ora usah ngomong IPA IPS. Lah ngopo? IPS iki tak pangan. IPA tak pangan. IPU tak pangan. Apa meneh mek IPA karo IPU? IP ku lho ndek bengi tak pangan. Alah alah iki lho ambene kok. Anu pasti pikirane. IPS bisa kamu? Oke. Okay. Maju ke depan. Presiden Republik Indonesia, kesuwen. Wakil Presiden Republik Indonesia, kesuwen. Gubernur Jawa Tengah, kesuwen. Presiden Afghanistan, kesuwen. Moden Irian Jaya, kesuwen. Dukun Pijet Dayat, kesuwen. Alah, ra iso kowe. Anu, Pak Mul. Ya. Penate teng Irian Jaya. Oh, durung. Teng mriki enten modene mboten? Irian Jaya tak kok moden. Lah kuwi iso. Nek Mas Yuda wis tau ya berarti aku bisa. Eh Mas Yu. Oke. Presiden Republik Insinyur Joko Widodo, Bapak Muhammad Ma'ruf Amin, Pak Ganjar Pranowo, Bapak Dasa Muka, Dursasana, Gatot Kaca, Antasena, Dukun Pijet Bayat, Mbok Demo. Masa Mbok Diku Dukun Pijet Bayat? Salah komputer, salah gak apa-apa, sing penting cepet. Oke, balas aku to. Kowe balas aku to. Loh, iya to. Kowe nyak aku kowe. Oke, majurine Mas. Oke. Wah, iya. Apa iki? Lampu. Gobloke. Iki apa? Lampu. Iki lho apa? Lampu. Driji ini aja. Ngerti iki lho, iki lho. Endi ta? Iki lho, iki apa? Iki lampu. Iki lho lho. Sing iki. Iki lho lho. Apa ta kuwi? Driji no. Jadi mripatmu wis katarak kena mlomane. Oh, pertanyaan kok gak ilmiah lho kowe. Wis kita bedheki. Apa ndang? Kewan apa sing buntute 5? Lho goblok iki lho ya Allah, Gusti kok kuceluk men to. Ora enak ning donya kewan buntute 5. Kowe wong ora tau sinau Pak niki. Iya. Ora enak kewan buntute 5. Ono. Kewan apa buntute 5? Wedhus.
wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Sik. Musuh mahasiswa iki. Musuh SD ya. Musuh SD. Ngomongane mengandung pertalit to, sik to pertanyaanmu piye? Kewan apa sing buntute 5? Gak enak. Ono. Apa? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Pengepul lele padhane. Ya Allah, Pak polisi kok anak pengepul. Klaten itu terhindar dari pekat penyakit masyarakat, larangan agama, larangan negara, tombok togel lho. Ngerti, walaupun aku ngomong togel tapi sumpah demi Allah Pak Tumiyono, kula tombok togel iku ora tahu, Mas. Alah paling arep banyol, tapi aku titip. Alah biasa ngono iki banyolan ngono iki. Aku lho ora tahu tombok togel. Lah nyapa? Aku titip. Lah. Ah, sori ya. Lah apa? Aku tombok ora tahu titip ya ora tahu. Lah nyapa? Lah aku bandare kok. Pokok iso ora ngono. Alhamdulillah niki wujude tasyakuran saking Bapak Tumiyono Pak nggih. Sekeluarga besar nggih. Gedung menika disulap damel gedung budaya. Ya. Malah keporo teng wingking ada asrama untuk penghafal Al-Qur'an pesantren. Betul. Lah niki mujudke rasa syukur dalile ya ana. Apa Mas? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe gak iso. Sedekahul adzim. Allah. Singkat emang ki lho. Sapa sing gedheke rasa syukur bakal ditambah nikmate, lan sapa sing kufur ora gelemen syukuri malang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Rungokno kupingmu. Lah hukume wong syukur ya apa Mas? Kulo makrofin sedakotin apa wae gawe wong seneng kuwi termasuk sedakoh, sing gelem sedakoh mesti mlebu swarga. Contone Pak Tumiyono nyenengke piyayi kateh mesti suwarga. Terus Pak Mul gawe senenge piyayi akeh mesti mlebu suwarga. Pak Narno gawe senenge piyayi akeh mesti mlebu suwarga. Pokok apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu suwarga. Nek krungu malaikat lambemu ditapuk tenan lho. Lah kok iso? Lah omonganmu iki ora bener. Iki bener iki. Ya durung karuan. Lah kok durung karuan wong gawe senenge wong akeh kuwi mesti mlebu swargane durung karuan. Lah kok iso? Lah kowe ngerti cah wedok seneng nggone mbaben. Seneng nggone panci. Kuwi wong wedok gawe senenge wong lanang gek murah 200.000 rong dina rewangi sak pijete. Duh, aku njajal sampe mlebu swarga to ora celok-celok kowe. Kok parake rono? Lah kowe wis saurana ngarepe mbaben to? Wis aku sore liwat karo cah wedok rambuté dawa-dawa. Piye? Bar keramas lha kok liwat disapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobo. Apa wi? Monggo pinarak, kamare kosong. Kowe dagelan balesen. Aku yo mau kalah tak bales tuku duku ning negara Cina. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Pak Tumiyono. Lambene kok tak wapok lambemu kowe kok tak suwaplok pisan kowe. Anu Mas, Pak Tumiyono ngekei sedekah nggih, Pak nggih. Wajar iki senenganmu. Nuwun sewu, anu bocange. Omongan kula niku mboten dicerna dadi dipangantah. Sing kono iki karo sing kene aja mbok padakne. Nek sing kono kae gawe senenge wong kuwi ana pampriye uga ikhlas, sing mlebu swarga kuwi sing nyenengne wong akeh ikhlas tanpa pamrih. Rungokno kowe. Wong ngaten to bocange? Iya. Nek nyenengke tiyang kathah niku kudu ikhlas tanpa pamrih. Panjenengan ta mriki nyenengke tiyang kathah mboten? Iya. Lah nek ngono bar mayang mulih ora bayaran jenengan ikhlas mboten? Iya digenahke. Lho. Ikhlas swarga gak ikhlas neraka. Kulo mak. Alah kok iso ora ngerti dalile ora ngerti ya kowe. Lali aku tadi. Pertanyaan. Heeh. Gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Heeh. Jenengan teng mriki gak senenge tiyang kathah mboten? Heeh. Bar wayangan mulih ora bayaran. Ya, ikhlas mboten? Iya digenahke. Duh, pertanyaannya ikhlas apa mboten? Ya umpama ikhlas. Alah ikhlas warga gak ikhlas neraka. Ah oh, ya ikhlas gawe umpama. Duh, yo yo to Mas. Ikhlas mboten? Ikhlas. Sejene Pak Tumiyono. Ya ikhlas. Mboten bayaran? Ya sesuk ya. Alah ora ikhlas. Jane arep tak lebone swarga lho lah kok sesuk anu tarik lebone neraka. Alah pangkatmu ya apa klebak-klebokne wong iki pangkatmu apa? Lho ngisore malaikat dhuure mudin to Mas. Wong sak enek kok iso. Lah nek saiki kowe nuwun sewu Pak Mul, yeah. Diwalik saiki awakmu bengi iki gawe senenge wong akeh. Iya, heeh. Damel senenge tiyang kathah, senenge wong akeh. Ikhlas apa ora? Ikhlas kowe.
ngapa? Mulih ora bayaran. Ikhlas ya Mas, ora numpak amplop. Ikhlas swarga, ora entuk duit. Ikhlas swarga ya apa neraka? Beda nek aku. Ora numpak amplop, ikhlas. Ora entuk duit, ikhlas. Lah nyapa? Lah wis lunas lho. Sombeneh ki lunase dhisikne. Lho ora omong. Aku kan jadi malu. Wis tak omong iki lho Mas ke Pak Tumiyono. Apa meneh di hadapan Pak Tumiyono? Ya sampeyan tak omongi nek sing iku betul. Pak blok pisan nek seneng terus remeti ndeke kancane. Wong kok e ora cengengesan. Komplit swanteng mriki Mas. Nggih niki Mas Yudha. Nggih. Mas Andi TB. Nggih. Mas Andi TB niku putrane Swargi Mbah Sandirono. Sandirono niki. Zaman semono Mbah Sandirono kulino ditanggap Pak Narno. Pak Narno. Zaman masih bupati. Lho, nyapa kok nangis? Pun Pak ampun nyeluk jenenge bapak kula. Lah yo ge. Lho, wong wis mancing ning kasuwargan. Kan, awakmu kare melu ndongakne nggih to, Pak. Kebecikane sing di. Ora nangis. Ana wong nyebut jenenge bapak kula teng ati niku nelongso, Pak. Lah ngopo? Kelingan bapakmu. Iya, Mas. Zaman rekasane mbiyen. Iya. Lah ngopo kok nangis lho? Lah mergo pas mati oleh beras mung sithik, Mas. Dadi aku bakal golek-golek no utang. Ampreya kae mbokmu karo adekmu patenono pisan kowe. Kumangsamu kok iso. Nggih. Si dicambi? Nggih, nggih. Tetembangan. Kaliyan kancane. Presiden katae sak monten. Kate nom-nom kabeh. Lah presiden kene tuwek sithik dipateni. Pinggir dhewe wis kenal urut. Sing pundi? Iki alah-alah DEK iya terkenal niku nggih juragan entung kok juragan entung lah omahe kan mriko oh iya cedhak kali jati-jati Sukodono. Ika iki deket ae heeh wis iku neh wingi petuk kuwi wae lho nyapa sinden sakmenten kotor ya wis buluk ora glali ya ngenyekmu lho maksud suarane ta sing penting Mbak Eka nggih iya rene ayo kene-kene nduk kene nduk ah ngono gawe mikrofon. Wah, jan. Wah. Wah, jis. Oke, mlakune wis kaya preman kok. Ijane penyanyi apa petinju to jane lho. Mlaku ora ono. Lho jenenge wae ciri wanci lele wae ginawa mati sor meja ana ulane jogla wis carane kok iso rumangsamu lho kok iso. Kancane ngadeg ki mbok ya kon ngadeg. Kaya ngadeg kok to. Jejer lho ra jejer. Piye? Kaya nglumpuk name jejer bahasaku. Rumang samu kok iso. Lah nek jejer kuwi njajal ndak dirempek, dirempek. Jejer ndake, undake dirempek. Jejer ndake dirempek. Jejer mlaku apa, Mbak? Undake, Mbak Eka. Undake lho. Undake rempeken, undake rempeken kene. Nah, lah kok arep kok arep njupuk rapot ning SD to piye? Ana ajeng ndandakno lampu. Kok ndandake lampu? Benerin apa? Lho, ngawur iki dudu lampu. Napa? Iki ngono bluluk lho. Lampu. Mboten. Oh, Kyai Ayu mripate yo pece rondoan lho. Sirah iki. Iya ya, sirah. Ora pareng nesu karo cah cilik ya sayang. Oh, kaya ora entuk nesu dagelan kene nesu terus awakmu terus setruk terus piye dadi awakmu nesu terus ngono kuwi? Hah? Iya ya gak nesu aku. Nek nesu-nesu ngono kuwi iso ben nek mati dadi mercon lho. Lho apa hubungane iso? Wong kok iso. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Geng dalu. Geng dalu, Mbak. Nggih. Ah, jan. Napa? Aku eling-eling anakku omlane omah. Kok iso kuwi lho, katerang salam riyen. Monggo ngaturke salam, Dik Eka. Nggih, saderengipun engko sugeng dalu para bapak-bapak ibu sedaya, Bapak Tumiyono, Bapak Narno, nika Pak Parno. Yung Limbung. Iya. Nggih, Bapak Suparno jeng dalu. Iya. Menipun kula ndelok tepangan menika kula Eka Prihatiningsih menika yo. Oh iya. Eka kuwi siji prihatin ki nelongso. Ningsih ki wong wedok. Nggih. Dadi anak pertama metu wedok mboke nelongso tenan kok mbutel men ta ngono iki. Ora ora apa-apa iki pancen anu maksud cilik tapi suara. Nggih, atur salam kanggo Pak Tumiyono karo Pak Narno. Kula nggih atur salam dumateng Bapak Bambang ingkang wonten Klaten. Bambang siapa tuh Mas? Masuk sak Klaten gak enak jenengi Bambang. Ini yang ngabur. Wah, jan panggil malih. Viral niki sinden niki. Ya, alah teng YouTube YouTube niku kulo delok walah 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 jan. Gengi bar melu aku Jakarta. Nggih. Aku jeneng yo bingung jeneng viral iki mergo apa ngono lho. Pinter yo ora suarane iki yo jan alah yo biasa. Ning ya perkara mungkin ayune paling ya apa ayune ayu
Ayuh, piye-piye caki mbok yo ngimpi apa ngono lho. Lho, Mas yo ini kan ya ayu wong kowe mbiyen yo ngesir iki ngono lho, jaremu kuwi yo cinta karo iki. Mbiyen tapi saiki wis ora, Mas. Lah nyapa? Wegah karo iki aku wis duwe pandangan lain kok. Sapa? Eh kono cah tanggoku dhewe. Tapi saiki yo tetep isih kekancan. Isih kekancan. Heeh. Kancan iya. Kancan dek. Sampean SMP pundi to sekolahe? SMP pira aku wis gedhe remang sama aku Mas yo yang ini aku wis gedhe lho Kang. Lah sekolah piyah-piyah karo aku lho Kang awakmu lho. Bahaya iki ketoke sinden iki. Maksudnya sekolah terus teng SMP napa? SMP lak iki mbiyen sekolah menengah, bareng menengah terus kejeron terus minggir maneh iki saiki. Sekolah apa kecek? Oh, sama aku bebek apa rasa minggir-minggir iki. Pundi sampean sekolah e? Kula menika sampun kuliah wonten isi Surakarta menika. Kuliah wonten? Wonten isi Surakarta. Isi pinten wulan punan? Isi ku Institut Seni Indonesia. Oh, sekolah Institut Seni Indonesia. Mendet mesti mendet jurusan mesin nggih. Ya. Mesin iso ngiles awakmu tenan malah. Oh, menika jurusan pun karawitan. Ya dipamerne no suarane. Beres keramik. Ya iki ana pundutan lagu, ya. Apa? Nggih. Iki saya nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Nang Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Sabra kowe. Ora iso ta? Ora iso, sombong kowe iki ya. Sombong. Sing ngersake Ibu Tumiyono. Ibu Tumiyono. Ibu Warsini Tumiyono. Iki ana saweran 2 juta untuk para pesinden. Nah, alhamdulillah. Tepuk tangan sik. Nah, iki mengko uga bapak-bapak diaturi satu persatu naik panggung. Nggih, nggih. Bapak dhewe iki kan potongan to. Aku dadi iki dadi kotak, aku dadi amal. Dadi wong loro iki kotak amal ngono kok. Nggih. Ha nggih. Dados ini Mas Yudo, Mas Andi malam ini di streaming oleh Sanggar Cemara. Wah, wow, hebat. Nggih. Sanggar Cemara. Jangan lupa subscribe, like, komen di Sanggar Cemara. Betul. Nggih. Iki bengi iki subscribernya sudah 69.000. Wah, alhamdulillah. Terus apa kuwi dirilai oleh channel Andika Multimedia Jakarta. Wow, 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 wow. Nggih, nggih. Insya Allah penontonnya akeh sing mirsani bengi iki. Nggih, nggih. Dalam saka adoh iki saka Banjarmasin. Bengi bar mayang ning Banjarmasin. Lanjut. Malam Kamis, nggih. Yo, iki lho sawerane tak buka nggih. Nggih. Alhamdulillah 2 juta dari Ibu Tumiyono. Amin. Hidup nggunggu kanca-kanca sinden. Siap, siap, siap. Nggih ya. Nggih, sah, sah. Sing nyanyi Eka. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Dewe apa dikancani? Yo dikancani mawon, kok wis boten apa lah. Karo sapa? Karo sapa, Dul? Yo, sapa? Cinta. Ngancani ya. Oke. Iku lho Cinta niku lho sing kimplah-kimplah kaya duduh gule niku. Sapa meneh sing dijak? Yo. Bayu iso kaya ngono ta sindene. Karo sapa? Nina. Oke. Karo Nikan Sisan. Ya, oke. Ini Dek. Ya. Baik. Karep kuwi sinden yo ngene iki lho, Dek. Piye, piye? Tuwa dibokong sak tuwa pangan iki. Iki 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep kok. Lah dhisik kowe iki yo piye? Lah kowe kok iso jarine mbokmu kok semetune cilik iki piye ceritane piye? Ceritane piye? Ora kok iso biasane nek umume pesinden kan ketoke lencir dhuwur rapi ngono bodine. Aku ki mbien cilik perkataane piye to? Aku mbien apa cocok dene garbene iki aku wis dijak merantau ning Kalimantan ngono. Terus? Dadi glundung ning saka montor mabur. Motor cebek, motor mabur piye to? Motor cebek ki lho. Mbok menawa ya nggone ibu keplenet apa piye ngono aku ya bingung. Oh sing keplenet kok nggone ibu. Apane? Nggone ibu dadi kula nggih cilik terusan. Kaget aku bocah iki kok iso gerundul metu ngguri. Ya, iki pinggir dhewe kene Mbak Niken. Sing kuwi Mbak Niken. Iki Niken. Cantik be untune gingsul. Wah, wong wedok ki nek untune gingsul meseme ketok manis. Heh, kaya Bu Tumiyono, giginya gingsul mesem manis. Padha karo bojoku e. Piye bojomu? Nggih gingsul pira? 15. Kuwi mrongos goblok. Arep ngomong wingi geger wong sak masjid, Pak. Lah ngopo? Lah biasane salat kan nggo sajadah. Nek sajadahe teles, akhirnya salat gak nggo sajadah. Lah kok ning masjid iki pas dikai sujud, pelek iki dikai ngatik, lah kok untune nyantol karpet. Karpet kakak iki wong sak masjid bengok, ana wong mangan karpet. Wong mangan karpet. Ya cokon ngono. Sing tengah iki, Mbak Sinta. Sinta. Kimplah-kimplah kaya duduh gule. Sing pinggir dhewe kuwi Mbak
Nina omahe mbakuan. Loh, Pak, Pak, sampean ampun saru. Takonono, takonono. Sampean daleme pundi? Mboten dibeto. Desanipun? Desanipun Tegal Sari, kelurahanipun Mbawuan. Gak wani aku. Sing cetone. Mbawuan. Rasa mbok omongi fotonen mek kirimen liwat WhatsApp lho. Tapi apa kok dalam foto desane lu takon moto takon ngirim lewat bana jenenge api kok masuk enek desa Mbawuan. Kuwi neng Kemalang. Wong Kemalang. Iya, nggih. Nggih, di anu kene sik, ya. Ayo, gerajakan Banyuwangen. Oke, oke. Bar kuwi engko terus Eka bawa anu genti. Apa Asmarandana Semarangan. Bar Asmarandana terus mengke Eka ken ngendang. Ngendang ya. Ngendang. Tembang kangen dan sing ngendang. Tembang kangen sing ngendang bakdo ngendang mengke terus gulungi kabel ya nduk ya. Iya. Awakmu tak gulung sisan kok, Mbak. Oh, sia-sia. Aku ya padha karo sinden liyane-liyane ngono. Iya, iya saya. Sampe aku ki sendek ngene iki aku kok ya iso nembang ngono. Aku terus mau tak padakno karo kok piye sing liyane aku terus ora trimo. Aku ki ning ngene iki. Nggowo iki, nggowo iki. Berarti ya wong wedok padha wong wedoke ngono. Aku kene wis dandan gelungan padha wong wedok liyane iki ngono. Terus aku nek mau sia-sia mau padakno ora padha karo sinden liyane. Rasane bocok dingi bar mbok bacoke rong garing kok. Arep mbok bacokne. Terus masa kok kowe jemen to? Jem ora. Guyon-guyon. Guyon tak wambung sen menawa. Apa lagune ki, Man? Gerajakan. Gerajakan. Ya, yuk, dadas. Sip. Hey!
tepuk tangan untuk Mbak Eka dan kawan-kawan.